bajak. Kene-kene. Kaya ngopo Bune? Nah ngene Mas. Ben kaya krawitan. Ben kaya krawitan. Nuwun sewu panjenengan Pak Tekno anggenipun mirsani panjenengan lho Mbak Titin lah. Pripun Mas? Kelebihan banget ya Pak nggih. Kelebihan apa Mas? Kelebihan berat badan. Aku gak suka. Ya kelebihan sing maune iki urung dunung tetembangan gendeng kutut manggung saiki wis wasis lho. Ngoten. Ngono lho, Dik. Lah sing ngajari yo jenengan. Alah, privat ambek aku sesasiran ndase ngono. Lah kok privat ra ngondas iki lho. Lah ndelik ketutupan karo tirai. Oh ngono. Lah wong mbok privat malah ning RS kok Mas. Lah jarine ngene, nuwun sewu aku sampean kan yo gak mukrib. Iya. Nyawang iki suwene 10 detik, 10 menit iki darine klebune nyawang zina. Zina. Gak wani. Tandingnya tek sak jam malah le. Hah? Tapi kan luwih 10 iku ya ora 10 menit ya. Sak jam gak apa-apa. Engko ne ya Mas. Ya, mangan Dik. Wis ora apa-apa. Aku lho wis mangap Mas. Sabar ya Dik ya. Pakan. Bener Mas. Iya pakan. Lah iya wong ancen dipakakno kewan tremarno. Iya iya. Dek ono sithik lho Mas. Sang-sang cedak. Lah aku lho kan gak dipangan kewan lho Mas. Aku iki ngerti nuwun sewu Dik. Pripun? Lho nuwun sewu, aku iki sawise macak niki aku sawise paes niki ketok bagus to dadine kowe nyedak-nyedak karo aku. Kowe iku? Lho, apa meneh awakmu bidan nggon aku lho, Dik, sudah membuktikan. Pripun? Aku wingi kan nuwun sewu. Nggih. Lho, aku bar macaan niki ame budal Iya, tanggapan. iya, iya. Lho kok bidane kok perhatiane kok ekstra karo aku. Ekstra pripun? Lho perhatian iki berlebihan. Aku kuwatir nek bojone cemburu, mosok aku moro-rono diaturi diaturi omongan koyo mengkene. Pripun Mas? Mas, mangane dijaga ya Mas ya. Lah iki kok diombe sedina ping 3. Pokoke aja ngantek kliwat. Lu saking perhatiane bojone iku cemburu. Iku mono gak perhatian yang berlebihan antara cinta dan kasih bukan dong Mas. Anane diengelingno iki wedine sampean modiar. Lah kok iso iki lho? Lah nek obate ra ombe. Oh iya ya. Ancen aku yo pas nyuntik Dik. Gak seneng. Dadi bedane perhatiane berlebihan. Balik Mas, kok iso. No. No. Hatta ba kana tukang lampu kandhane kon mateni sik Mas. Kok iso lagu ngene iki sing seneng sindi ya. Ora lagu Dik. Ha iya tembang itu. Gendeng kok gendeng. Lho ora ono wulune. Kok kayak wulum ya Mas. Terakhir
jadian itu cah kae. Kok ngerti nek